Loh, iki himbauan untuk dulur-dulur SKC neng kene iki himbauan. Jadi aku akan setiap hari menghimbau atau ngilikno sampean-sampean kalau jenengan itu benar-benar SKC. Ingetono aku, kowe ora oleh tapping neng apa iki tapping elek-elek yang intinya kayak provokasi. Aku jadi apa mau apa toh? Gila apa Mempersempit ruang gerakku bos. Jadi kowe tapping ning gone sapa, kowe komen elek ning gone konten-konten liyane atas nama SKC, konten elek-elek sing mengbentur-benturan kuwi aja. Iki himbauan tenan. Oh, jadine wis aku urip ning bermasyarakat, maksudnya aku ben gak canggung, malah canggung cacah. Karo aku canggung, aku karo dhek canggung karena komen-komennya sampean. Sedangkan aku gak tahu aku maca komen-komene wong-wong gak selain apa iki vlogku dhewe, cuman info dari data intelijen sing tak anu kuwi ya kuwi tak iki aku mulai sekarang akan mengingatkan jenengan menyayangi aku, maksudnya ngeman dadi ben aku ki ben piye to ngono lho. Dadi nggarai eneng kaya batasan bos dengan adanya komen-komen sing sampean sing membentur-benturkan. Wis aja komen ngono kuwi. Aku ora seneng, gak senengku adalah aku gak eneng piye-piye neng Caca berhubung eneng komen sing kaya ngono kuwi. Caca iki ngeti aku malah beda bos. Ngono lho. Jadi apa to gunane membentur-benturkan ngono iki? Gak ilok menurut saya. Jadi untuk jenengan-jenengan sedaya pokoknya aku minta tolong untuk tidak kaya memprovokasi, membentur-bentur. Wis to. Apik 10 elek sitok, jangan dengan elek-elek kuwi terkubur semuanya. Setuju ki masuk ya. Jadi malah sampai sahur iki sampai sesuk. Jadi aku minta maaf bila kata-kata iki agak menyinggung panjenengan. Pokok intine ya apa gunanya ngono. Jadi canggung bos. Kita sadurunge wis ngene-ngene dengan adanya komen sing miring-miring malah wong akan melihat aku ki oh SKC kita berkaca dengan yang dulu-dulu. Dengan adanya fan-fan sing militan sing ini ternyata membuat keruh suasana. Jadi ngono teman-teman, minta maaf bila pokoknya intine is ngono lah. Aku njaluk tulung. Yo, aku duwe pemikiran iku dudu SKC bos. Iku wong sing gak seneng kolot channel, dadi pian sing dianggap elek. Lah kuwi. Oh. Jadi wis dinikmati ya. Sampean misal gak seneng karo aku ya aja komen ning liya-liyane. Memperkeruh suasana, bos. Gak menak, bos. SKC bubar ae. Aku gak melarang untuk larangan adalah kuwi lho sing tapping elek membentur-benturkan ngono kuwi. Dengan mengatasnamakan SKC ngono. Oh buser kuwi buser ya. Wis bos gak ngerti bos aku. Pokoknya muga-muga SKC cinta damai. Pengenku ngono bos. Ngono ya. Oke kita tutup segmen berikutnya. Ayo bahas apa tak jawab iki. Dielek-elek gak apa-apa bos dielek-elek. Kan becik ketitik Allah ketara, dielek-elek pun gak apa-apa. Awake dhewe urip ning donya iki aja kagetan, aja gumunan dengan adanya wong sing kaya ngono, wong sing ngono biarlah. Tapi jangan sampai kaya ngono kuwi.
Ini lho. Masa ngono, Bos? Assalamualaikum. Urung-urung lho, Bos iki. Wis bahas liyane ya. Jadi aja bahas ngene iki. Yo gak Bos iki tak imbu terus. Maksudnya tak elingno terus. Aja komen sing aneh-aneh ngono. Jadi ngono sih Mas Rino. Bener ora to aku omong ngene iki, nek gak bener tak tarike. Jadi ngono Mas Natalino. Dan gue akeh neng vloge sampean sing ngowahi saran malah dipadoni cacah. Ayo waya bosuke tampil. Oke, Bajindoni. Bener Pak Bos, siap. Jadi siap, Bos. Minta maaf ya. Siap terus pokoknya SKC. Bener Pak Kul. Oke, siap. Laksanakan. No, Bos. Jadi sekurangnya akeh ya aku ya. Alah, Mbak Das rong ki jam pira to? Dulu badas. Urung Bos dilet kas Bos jam 2 dek. Aku wis ngerti kok anune. Jadwale dek wi lho. Pokoknya SKC Cinta Demetrit, oke. Ibu Anes Bos itu orang yang nggak seneng sama sampean. SKC dengan mengatasnamakan SKC membuat nonton di mana-mana. Lah kuwi lho sing saya sesalkan ning ngono kuwi. Jadi marai aku ki piye ngene perkebo. Oke, masuk. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Gus Bogeng kelanjutan Citra Pai. Citra sing ndi to? Citra iki sing ning teman kota keto. Wis reti jamane Mbak Das nguyuhe. Lah mbok terusno apa to? Maneh terus nang. Lho, nek gak mbok terus ben dianu cacah ben digarap cacah ngono lho. Caca. Oh, ya to Mas. Oh my god, pucuk pecat lho, Bos. Sing kaya tak omongno kaya minggu wingi ki lho, Bos. Lali Mas Nat, apa Mas Nat? Oke, mau modo daily. Dilek-lek sik lur, SKC selawase, lawasan cinta damai. Kaya mbawa nae digarap. Dene Lesmana guys, gak anu ya. Kurang suwi wae amar aku. Tak kei rapi rontek yo. Ya toh? Wah, nak krungu 2 menit. Nemen. Oke, loro wis jane milih sing ndi? Misal maju. Tapi urung ngono lho, urung rokok. Lho, kan wis duwe cate duwe anune to. Wis duwe apa iki? Wis ayo betet Doro. Alah jam pira to kok Doro iki. Oke, misal loro sing ning counter, sing ning Indomaret ya to apa karo ning alun-alun Taman Kota. Kamu lebih condong yang mana? Gung roh. Nah, lagu nguruh. Misal Bukan milih ya? iya lebih berat nanti apa ditimbang kasir Indomaret apa? Indomaret Bos. Kok ngono barane kok. Lagi betel mekan. Betel mekan. Oh, Indomaret. Tapi nak menurutku iya juga cuman ya ora ngerti ya jenenge ati ki ning jero lho. Iya. Nah ati nek dirok grayai ngene. Alah, Indomaret lho. Mantap ya. Pikiran dewasa. Cek baterai aman Bos 7,5 Bos. Mosok di prospek iki ya. Tapi condong ning Indomaret ya. Iya tuh Bos. Iya Bos, jadi tapi wis duwe cate saiki ya. Gung. Malah WA-ne wis lho. Gung. IG. Iki sing anu kono Bos. Sing ngesep kono. Iya, iki itu dia, tapi kemudian apa sih ini? Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, saran Pak. Misal sekali-kali Pak Kulot kolab masuk ke vlog YouTuber lainnya sambil kasih himbauan di vlog mereka. Makasih. Cuma saran kalau berkenan, hehehe. Hehehe. Lah iki model piye oke ya, Bos. Oh. Aku wis mlumah, Bos. Mlumah. Dadi wong iki mlumah.
Indomaret menot. Ya menol asli menol to dene kok. Tapi kowe pengen pernah pengen tak terno nak njaluk igene. Jo, gak menak padi pemaksaan sarano ben kono pengikuti aku to. Ya, tapi wis ngikuti. Urung ya, Bos. Urung. Gak menak. Lho wis dibojo wong. Aku ya. Lho, mbok takoke piye? Aku yo gak nekoki nak di bojo plane padi kok. Oh puteng kayak yang ya. Ada dodo hampek buyar pikirane buyar. Bab ati ya di DM geng jajal di DM sik. Sopo? Sing kuwi. Gak duwe aku. Gak duwe, Bos. Karena aku kayak Bogor dan Deres. Mbek Ical ae geng cedak. Ical iki sapa? apa? Ical sapa, Bos? Citra toh. Kok Ical? Bojoku kuwi geng Danustia iki lho. Sesuk etok-etok blonjo geng. Lah kamu harusnya nanya udah punya pacar belum? Lalu Mbak Vin, mau tanya itu sudah grogi, dodo lampek kataan piye aku loh. Lu kan dia wis buka. Mau. Boleh minta nomor HP-nya apa IG-nya apa kan ngono. Niki lho Mbak Vin ae. Ngeri kecil repot. Lah kamu harus nanya. Udah punya pacar belum? Kudune kuwi karena kowe arep lho kok jane piye to? Grogi Pak Dik grogi. Wis kena Pak Dik sikat Pak Dik ngene kudune lengkap to. So Lho, parane saiki kuwi paling lagi neng Ndumpil arep nonton drak. sopo to? Piye to Mas Natalino? Sapa? Ical meneh. Sini aku yang tanya, geng. Berisik lho. Ical, geng. Ical sapa? Ical sapa to, Mas? Ical ki anu kok. Ndak. Tak Vina lho Ical. Endi to Mbak Vina? Mening geng. Ical sinten, Mbak? Ical. Ical yang mana tuh Mbak Vin? Citra ta. Ica. Citra sing ning anu kae. Kok Ical? Sahur jam 3 nanti kita bangunkan. Anu Mbak